Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tedak sinten. Lenggih punika wujudi pentresnanipun bapa lan biyu dhateng ingkang putra. Ingkang sak mangke ingkang putra sampun dungkap tedak sinten. Tedak ingkang ateges tumurun dene sinten ateges siti utawi tanah. Wondene tiyang limrah kata ingkang mastani amitoni utawi piton piton. Bopolan biung banget anggonipun trisno dumateng ingkang putra mila limrah bilih bopolan biung meniko anggen tungo lumantar sesanipan. Bopolan biung tansah hanut ceni ampeanipun ingkang putra meniko anggambaraken mugi-mugi putra ingkang dipun suceni kalawau besok yang sang pun dungkap diwoso gesang pun tansah dipun paring kalancaran tansah boten amanggingi alangan setunggal penopo. Poro rawuh ingkang dahak kinurmatan kalajeng putra dipun tuntun wonten ing ketel ingkang warna petak utawi putih. Putih ateges suci gir anak pusing banget dak tresnani. Besok siro oleh melaku saat jroning kesang iro. Siro tansah lumaku wonten ing dalan kang bener. Ojo nyimpang ing tatanan agomo lan pamarintah. Selajeng ingkang putra dipun tuntun malih wonten ing tetel ingkang warna ireng utawi cemeng. Warna cemeng utawi ireng menika anggambaraken kacerdasan utawi kapinteran. Ateges bopolan biung tansah kepingin ingkang putra menika besok dados tiyang ingkang pinter ananging boten hamin teri kudu ngerti. Selajeng putra dipun tuntun malih wonten ing tetel ingkang warna kuning. Warna kuning menika anggambaraken kekuatan. Mugi-mugi benjing ingkang putra menika tansah dipun paring kekuatan utawi kekiatan nalika ngadepi sedayanipun pacoban utawi rintanganipun gesang. Para rawuh ingkang dahak kinurmatan. Selajeng putra dipun tuntun malih wonten ing tetel ingkang warna abang. Warna abang menika nggambaraken keberanian. Nggih, anakku sing banget tak tresnani. Besok sira urip aja gampang wedi ngadepi sayetanipun pacoban. Selajeng ingkang putra dipun tuntun malih wonten ing tetel ingkang warna abang jambu. Warna abang jambu utawa jambon menika nggambaraken katresnan. Mula sira mugi-mugi tansah kebak katresnan ing sajroning gesang ira uga tansah paringa welas asih mring sapadha-padha. Selajeng ingkang putra dipun tuntun malih wonten ing tetel ingkang warna ijo. Warna ijo menika anggambaraken kasuburan. Mugi-mugi ingkang putra benjing gesangipun dipun paringi kasuburan, subur ing rejeki sandang kelawan panganipun. Selajeng ingkang putra dipun tuntun malih wonten ing tetel ingkang warna biru. Warna biru menika dados perlambang katentreman. Mugi-mugi yo tansah gesangipun dipun tembihaken pacoban lan dipun paringi katenangan boten grusa-grusu anginipun ngadepi gesang. Para rawuh ingkang dahak kinurmatan. Sasampunipun ingkang putra dipun tuntun wonten ing pinten-pinten tetel, kalajeng ingkang putra dipun tuntun malih wonten ing ondo. Ondo menika kadamel saking tebu ingkang ateges anteping kalbu. Ondo tebu menika wonten pitung undakan. Mugi-mugi gesangipun tansah aweh pitulungan mring sapadha-padha lan mugi tansah kaparingon kasuksesan utawi kalancaran. Kalajeng ingkang putra dipun tuntun ing siti utawi tanah. Dene bopo lan biyu sami andedonga. Nggih, anakku sing banget dak risan. Nalika sira ana ing donya, aja dadi wong sing lumuh, mekewuh
dadi wong sing sregep, pinter ceker, golek sang urip kanggo ngibadah. Para rawuh ingkang dahak kinurmatan. Kalajeng ingkang putra dipun kurung wonten ing sak lebetipun kurungan. Menika gambaranipun. Mugi-mugi ingkang putra boten mayang mentoleh anggenipun gayuh pikajenganipun utawi cita-citanipun. Kalajeng ingkang putra dipun sirami wonten ing toya sekar setaman utawi kembang setaman. Kembang setaman menika arum gandhani. Mugi-mugi ingkang putra saged beto aruming keluarga, saged njunjung derajatipun tiyang sepah kalihipun. Selajeng adicara ingkang pungkasan nenggih punika undik-undik utawi nyebar dhuwit. Nenggih punika wujudipun donga. Mugi-mugi putranipun boten dados tiyang ingkang cetil metitil, saged dados tiyang ingkang lomo seneng aweh pitulungan dhateng sesami. Para rawuh ingkang dahar kinurmatan. Lah menika kala wau lah isinipun rerenceneng adicara kedah sinten. Dene wonten kalepatanipun nyuwun pangapunten. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.